Tejo Sulaksana tejane wong anyar katon. Ndas ki lek botak ya ini gua telendak. Nuwun sewu. Jaluk ngapura sadurunge pancen urung nate pinanggya. Tegese urung nate pethuk. Kepengin wanuh wekasane mitambuh panjenengan kuwi sapa, Raden? Penemban derek tepung Anggla Diwanuh. Dina samangku aku njaluk pangapura tumeka ana ing pertapan Cemara Gading tanpa kabar marang panjenengan sang Penemban Begawan Jayeng Sabda. Nuwun sewu. Sak brebetan kaya nate weruh, nate semerep wonten ing layar kaca sampeyan ki sapa? Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Raden Gatotkaca Pringgondani putrane Raden Werkudara Jodipati. Iya, pancen kaya mangono. Lah ngimpi apa to? Kagyatri sang kapirangu Hari nangkul kinempet kempet dosang ngaratnaning gawono dosang ngaratnaning bawono yo si tukang walang ati yo si tukang ngenasing jas yo si tukang kudu keharing welasala boten nyono boten ngira paduka Raden Gatotkaca nyuwun pangapunten menawi kula kirang tata krama kirang udanegara panjenengan ratu wonten ing Pringgondani kiranging tata krama udanegara kang sarta unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten ora dadi baya pengapa Penemban pancen panjenenganmu sadurunge urung tepung lawan aku. Kula niku pun ngikuti panjenengan. Wonten ing donya semu menika kula ngikuti panjenengan. Mila kula ngertos panjenengan rumiyin nalika isih umur setahun. Nalika semanten dados jagone para dewa isa mateni ratu Inggiling Wesi Prabu Kalawarcana. Lan patihe Sekipu Tantra niku ing ngatasé panjenengan jek umur setahun iso ngalahne buta seksi sekti Mandraguna Prawira Jayeng Palagan. Yo pancen kanyatane kaya mangkono. Lah dalah. Sugeng tindakipun. Yo Penemban. Niskala paraptaku ora nyandung sambi kala sawijapa. Takdim kang sarta taklimku tampan ana Penemban. Nggih, sampun kula tampihan dadaken jimating gesang kula. Napa nuwun sewu panjenengan badhe nglamar anak kula wedok niki. Kosek to. Nek dikersane saniki monggo dipun beto kemawon. Pancen kula ndang pengin duwe mantu, saya duwe mantu Raden Gatotkaca. Ndah kaya ngapa bungaing manah kula. Bapa mbok aja ngono aku isin lho ngomong ngono kuwi. Kaya aku ira payu-payu. Menengae to tak gelene bojo tapuk cangkemmu engko ora. Ora gelem usaha dhewe. Wonten wigatos menapa keparenga kula pun Jayeng Sabda nengga dawuh
menawi keni winedaring kathah kula sumedya nganglungaken jangga nening Karna nyadong rumeteng sabda sabdanipun Raden Jabang Tetuka. Ngene ya penengan. Ingkang angka sepisan tekak kahanan kawilujengan kebagas kewarasan pangestunipun keluarga mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng. Lah sing angka 3 nuwun sewu apa bener panjenengan kuwi duwe putra ingkang mijil pawestri anak wedok inggih sing sesilih Dewi Jayeng Resmi. Lah niki anak kula dikersane napa pripun? Kusik peneban kusik. Bapak ki aja ngisini aku ngono lho Bapak. Aku kaya prawan rapayu rumasane tuwak tawekne. Meneng ae tak loloi gedang goreng lho golek omong ae. Golekne jodoh omong ae. Pripun Raden? Ngene. Kares kures Bloko Suto, Blak Kotang terus serang. Tekaku rene bakal ngebun esuk ngudan sore. Tegese nglamar marang putramu putri sing jenenge Jayeng Resmi. Monggo. Sik to. Monggo. Mboten kau desa niki kau lah.